ayu banter banget kok meso. Meso kerantapan kaya ngono aku. Meso dioyak karo senyaki diajar sak pol-pol. Sirahku nganti banyak-banyak ya. Walah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lungae tanganku diambong karo anakku karo bojoku. Ana kene mesti dicucuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wae. Ben modar mbok men. Kowe gendasi kono karo aku Setyaki. Ayo, nak pancen lanang, aku arep ngejoni ngeneng pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung merutu. Bu. Dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados dene sawanipun Bagong. Atmajanipun ki Lurah Semar Badranaya. Jagat wasaning ubotor wayapura jagat. Mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun, Yayi. Tumuntun ngatimbal ana menapa pigatosipun Bagong dening sowan wonten Garing Amarta. Koko Prabu Kasekecakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawono pun Yayi, sampun mboten kirang sekeca. Ana kawan Bagong padha kanirarja saprapataniro pono kawan. Pono kawan Bagong. Nun amet pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladune dumawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu. Kebareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk raharja saklakumu nering sambikala tebih saking rubeda. Sesuk meneh nek sowan Nalindra kuwi aja mung nganggo katok-tok Bagong. Sing nganggo tata krama, sing nganggo sopan santun. Niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandek lapangan nggunggahke panggung. Mengkono Bagong, nggih wonten acara merti dusun. Kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok gemburi kelirok geger. Jebul nek mboten nonton kula wis ora rampung. Iya Bagong, nggih. Ngono to Bagong, kasinggihan mongko gremes aku kula terus klambi kula uculi kula pepe teng mriku. Lah kok ora tok gawa pengko nek ilang. Lah sampean ngijoli. Lho. Mengarep gorek sing anyar mekaten sinuwun. Prayoga nanggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca. Ana kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Nggih, pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Pangestuku tampan ana apa kawan? Kula pun dinggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosaning ira. Iya. Lho. Ora sang nganggo ira. Oh nggih, anggere kebablasen kok. Datosaken kasantosaning lahir batos. Iya, Bagong prayogakno ya pono kawan. Nune nggih, sampun mboten kirang sekejul. Pono kawan Bagong Bodho Rajo saprapatamu. Ndara Werkudara. Iya. Menujeng den bekti kula konjo. Iya, prayogakno. Nune nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ikatasi pono kawaning Pandhawa munggah menganggu katok. Nek gandeng kowe pono kawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo para nayaka punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nuning nggih, ada wedi kali kula, kula niku abdi kinasih. Iya, prayogakno. Nuning nggih, Bagong Raharja saprapatamu. Ndara Janaka. Iya, Bagong. Wilujeng bekti kula kanca nggih, Den. Iya ya tak tampa pono kawan. Bagong padha raja sakpratamu, Bagong padha raja sakpratamu. Wilujeng ndara kembar, bekti kula konjo. Iya Bagong, pangestuku tampan ana. Iya Bagong, pangestuku tampan ana. Nuni nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem?
Patobat, patobat, kini ora Bagong kuwi lujeng. Wah, pangestumu apik. Wah, jan saya lemu wae. Inggih, inggih. Dos pundi kabaripun? Apik, apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang sandang pangan. Inggih. Adimu ora mbagek kau. Mas Bagong katuran wilujeng kenapaipun? Pangestumu? Selamat aku dicilekke awake ndak kena peloro jantung kok. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gajine engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus, ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona lho. Dereng. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus panjenengan yang ngono kuwi. Sing jeneng wanita yo jarwa dosoke wani ditata. Ha ta? Nggih. Kudu wani ditata karo piyai kakung mergo wong lanang iki nek do marani Gusti Allah katon ngono ae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok iki nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Nggih. Mana? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Nggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Pono kawan Bagong, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar. Sepisan keparang kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekel binung teling ron klopo. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekel binung teling ron klopo. Apuren to, hambok bile wonten lepat kula anggen kula munjak terus sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo pono kawan. Matur sembah nuwun. Enging sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih Kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula trinampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka loro kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon, lurus kula sowan. Jane ana ngopo to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ha ukurane wis semene kok rumana. Ha. Kula matur kali bapak, jane bapak iki nek ngopo to? Bapak iki sebabe ngopo kok meneng wae? Ngene ya Pak tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula ngentah anak, aku ijek cilik, Gareng ijek cilik, Petro ijek cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki ki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mengko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten aku sibuk. Aku ora sempat. Mengko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi-ndi dadak digendong. Okeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niku okeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arepa bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek dhewe pengin ana apa-apa sing tak jaluki ki anak-anak.
Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petrus saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gayaan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Ya wis. Sekawen bapak mendel mawon. Sarang kula cedhaki, kula suruh muni, kowe semaur ora apa, mak tempiling. Lah jenengane karo wong tua kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar nyung ngeyel. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tua iki mung kowe kok, Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petruk kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak. Kula terus dingklu. Iya, Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Babi sister. Apa? Babi sister. Werkudara genahno kuwi, gah. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momone lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapaknya tukang momong, bapaknya itu naik gelem dadi dewa tengayangan itu wis mukti ngawi bawa nyongkrawanti mbau dendo. Ini bapak mboten kepengen dadi dewa, uripe panjen digo momong para satrio-satrio sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu kados to para pendowo. Mula bapak momong pendowo niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu jaluk undaan bayar? Mboten tahu. Bapak jaluk kepengen urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong pendowo? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik. Seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala, mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-ala ning menungsa, nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngadan. Iya, Pak. Nggih. Mula bapak niku wis biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra Satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop, kuwi lho, sapa jenenge? Mung suwe dasa mung kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turun-turunipun kula niku ya ngerti karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang, bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki biyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta ki negara sing gemah ripalo jinawi. Negara Ngamarta ki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayam ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngenten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik wae padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk, aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong iki aku mung mikir kepengin bangun kahyangan. Bapakmu nggih yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan iku mboten bangun papan sing magro-margong dumati saka jamrut ermuti karo gergene jamrut cemeti karo gergene. Ning bangun kayangan iku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan iku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit
gemah ripah ayem tentrem manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong nggih. Lah terus kok bapak meneng wae mergo syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta telu cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Tumbak. Wah, apa ya lali aku. Ngaran. Tumbak baru kelindan. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku iki wong sregep ning ora kelingan lho, ora iso nyimpen tembung tumbak karo welang. Nah, tumbak tempe karo. Karo welang, karo welang. Tumbak karo welang. Payung motha. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora notha. Wah, diagelan cermongan ning kraton. Orang ora apal jamur jamus kok jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Sunan Prabu Muntadewa menika ing sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka tiga, tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa? Dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sah diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong nggih. Urkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen barep kakakku ikhlas lan aku yo nyarujuki. Pusaka telu negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak karo welang, pustaka jamus jimat lima sada paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur temen gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi kok Prabu mboten nampa kula arep-arep babisan nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula matuk miwan sarujuk kok Prabu semanten ugi kula Prabu menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae monggo paduka parang maringaken pusaka tiga menika kala wau. Nggih monggo kok Prabu paduka parang maringaken pusaka tiga menika kala wau kok Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk panakawan. Ah, wah, jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngenten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan keparang dinten iki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sak mangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun yayi wonten dawuh mangke riyin kula badhe rembakan kan Bagong nalindra mbek marwa sing sang mangyat kurdha kota kaping hirika sang pinarwasa Bung Yayi, Koko Prabu wonten timbalan. Mesthinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalaring teng ganep. Dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu, kula mboten badhe ngias kan Kakang Semar. Kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mesthinipun ngila dhateng kawontenanipun.
namung derajate ngaceplek wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima soto. Kula nuwun mapunten. Nadyan sedaya sampun sami pirsa bilih Semar menika dewange Jawantah. Menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungso menika dunungan ino lali salah apes kelawan mati. Kuwatos sing mana kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhah ancas gegayuhan sanes. Kados to upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbahu Denda. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedadipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero isa dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Lekatiku bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelet kokean treble. Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto mangeriyen kula lara ati nek perkara niki sakit ati kula lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku degelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh ta. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat, derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayuhane bapak urip ana ngalam padhang. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar meneng. Wah. Sori. Wong emosi iki mboh karangan. Ana sing emosi ngene iki mboh. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Yayi Prabu Darma ku semua kuwi emut kalan kananing Kakang Semar. Bapak ki nang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak ku nang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampeyan, Kres. Lho. Kok malah kurang ajar karo aku? Aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampeyan nglarake ati yo. Bapak nyuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pengalembono, mung netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku arep mbrebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngantari bapak kepengin duwe derajat pangkat sarana kepengin melek pusaka telu. Ya kuwi pusaka tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru. Lho, kok turu kok mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesak. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titis sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ayo, ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakange Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong. Aja wani karo Koko Prabu Ndarawati. Saman menengi ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Arti kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wong ngomong.
Ketok iku kumu. Wah, ojo. Nah, deleke ndak tak gawake kenoan kuku. Warku dara kok wedi nek diketoki kukune. Ora iso nggo nyumbles. Penyakit to. Kula diutus bapane mergo kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatan piye? Tatan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat, geseh karo omongane. Bapak orang bangun kayangan yang kepengen kedulungan derajat pangkat, kepengen kedulungan bondo donya. Sampean rasa ngajar bapak, bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngene. Niku tenan ora gara. Walah, kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, Non. Mbok yo aja kaya ngono, Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabari le opek nang ndi? Tirta kok sabar, Tirta ngene mbok sabar no ye. Ora Bagong ning sabar, ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Apa meneh kok wis nesu ngene iki, ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake semar piye kedadeane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu, wah, sinuwun ndara ati omong ngono to le. Ho, Pak, wah, tak petokke. Sampean wani petokan ro Bapak, wani. Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean selawe tau. Nen. Selawe tau yakin. Ora guyon. Nek koso baline sampean nek pancen wani mangendika Bagong, ucapku iki kandhane Semar. Kula mulai saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula sing nggawa mantel. Ora nggawa pustaka jamus kelima sada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapane kene diarani sing werna-werna. Bapane kene diarani macam-macam. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora. Ya wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Nggih. Tangguh bengok-bengok ngelah ya. Wontenipun namung ngakiyu. Mban goblok. Goblok goblok goblok. Aku kok ngakiyu. Hah, muni awe. Ya ngono apa piye? Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula lapor kare bapak sinuwun. Jagat diobati ya jagat pangestu ngora. Waduh yayi. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kalian Kakang Semar Badranaya. Tan purika menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu kula suwun kanthi sanget. Koko Prabu kedah semeleh ing batos sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh. Melu aku ayo Bagong kae dioyak gak sembrono bocah. Saking pisuwanan iki ora Bagong binujung dening Nata Ndarawati. Nalika semanten dadi tintrim negari ing Ngamarta. Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah, datan musik cumentungen nyumur pikawontenanipun negari Ngamarta. Nadyan Warden Werkudara mung greng-greng bingung bingleng kenganglangan ing batos. Dadak sakule mangke ana kalaning jagat gaweaning para dewa. Pusaka kateluning tumbak krawelang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada oncat saking magedhongan pusaka nututi rampahing kelurah Bagong.
lumen maring adawu. Apa to sababe sira tumuli maju nggone rasowan Koko Prabu? Menapa Koko Prabu mboten ngawuni ngani lampan ingkang edap-edap itu nang elok-eloki bab ingkang endi? Pun kakang ora wuninga, yayi ora gel. Nyun mampunten. Kumbok menawi kula piyambak ingkang saged mangertosi krana sak pengeripun Bagong saking Datulya Negari Ngamarta anggenipun mujud atur kepengin nyuwun ngambil wujud ing pusaka tiga tumbak krawalang payung tunggul naga pustaka jamus yang jimat kelima sada mugi dadosna ing kawuningan sak pengeripun Bagong pusaka tetiga menika kala wawon cat saking pagedhongan pusaka monggo sareng kula tamataken jebul tindakipun pusaka tiga menika kados nututi dhateng lampahipun ponokawan Bagong Koko Prabu. Ing mekaten saged kula mestani bilih panjangkanipun kakang Semar Badranaya menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti tegesipun kandhas dumugi ning batos anginipun kepengin bangun kayangan wonten Gari Ngamarta jagat wasisaning ubathara wayap turu jagat ora kudoro nggih. Yen to pancen kaya mengkono, apa ingin dadi ature Bagong mau pancen keporo nyoto. Nanging teko kaya mengkono, kahananing Koko Prabu Ndarawati. Yen saka pitunganku wis jeneng ora luput. Ora luput sababe piye, Yayi? Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Semar kuwi dadi pamonging Pandhawa. Loro-lorone tumrap aku padha-padha tukang momong para Pandhawa. Mula yen ana kelak ana gegayuhane Semar mbok menawa Kresna duwe rasa meri, duwe rasa ora seneng kelawan gegayane Semar. Merga dadian dikaya ngapa? Padha karo ngendikaning Kresna. Yen Kresna ngarani Semar kuwi jalma wantah, aku ya ngarani Kresna kuwi menungsa lumrah, kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Mula ora aneh yen to atine Kresna kedunungan rasa meri karo Semar Badranaya. Mula tumuli dheweke gawe pawadan supaya Bagong ora kelakon boyong pusaka telu negara Ngamarta. Banjur saka penemuning Siadi kanan kaya mengkene mau becike kepiye? Ora sadada wedi. Aku tak dawuh karo anak-anakku supaya jaga karo si Bagong. Wondene mbarep kakangku lan kembar. Ayo dina iki tak kanthi babar pisan sowan ning Karang Kadempel. Aja nganti eneng apa-apa ning tumanduk ning Karang Kadempel. Mungko mundhak ana panyakra bawa sing ora prayoga lawan para Pandhawa saka Kakang Semar Badranaya. Ya to yen pancen kaya mengkono Dimas. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang ngarsa kundur ngedaton sira Yayi Budhalna kang padha sibo. Ya ngestoke dawuh. Aja lali dawana marang anak-anakmu. Nadyan dikaya ngapa Bagong kuwi ponakawaning Pandhawa. Kuwatir ing atiku Yayi. Yen to nganti Wadyabala Ndarawati sapirangan ingkang nderekake Koko Prabu Ndarawati bakal gendak sikara kelawan Bagong. Yo, mengko aku tak dawuh karo Gatot Antarja lan Antasena. Yo yo Dimas aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gati ning paranggilan. Sanata asuka ndur ngedaton jlok saking dampar kenyoro rapit gambaran Gading. Kadirangen sangganing Pramban Cedhi manggung ketanggung Joko Palorara. Ingin sami ngampil pacaraning Prabon. Kawijengan saking Mandra tindak Nyosri Naranata lan Nun Katinon saking Mandrawa kaya katon ubayane marga. Miat laning kalangkuhan agar pandan moncar.
samar pamaring sokma sinok maya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu ambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati om datan kawusa manjih wonten gupit sanggar sarup nenuk gantuku campur nalika semanten nata ing Darawati sang Prabu Sri Bathara sang awingkeng rayi garep putri Raden Harya Setyaki. Mintonaken dewi kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan kaget kowe tak timbali dari Koko Prabu paring dawuh menapa lan wonten kewajiban menapa ing badhe paduka paringaken dhateng rayi garep ruji. Dina samengko iki mau kedaton ngamarta geger dipun sababaken sowane panakawan Bagong ing nalika semana diutus dening Kakang Semar Badranaya nggone kepengin bangun kayangan Setyaki wonten timbalan. Cubriya rasane ngatiku dening Kakang Semar kok pengen bangun kayangan mongko dadak nganggo syarat sono pusaka telu cacahe. Ya kuwi to Mbak Korowelang payung tunggul naga lan pustaka James Limasada. Tumuli aku ngelingake karo Nyai Prabu Darma Kusuma supaya aja nganti maringaken pusaka katelune marang Bagong. Lah kok dadi nesune Bagong? Malah sajake Bagong ngancam karo aku yen to apa kang tak ngendikake bakal diaturake marang Kakang Semar Badranaya. Ora kok jeneng aku kuwatir. Nanging aja nganti dumadi panca bakah antaraning panjenenganing sun kelawan Kakang Semar. Ingeng sisip sembire Tan Wurna bakal kriwikan dadi grojogan kebar paduka. Bagong nguyaken supaya aja nganti wadul kalawan Kakang Semar. Nang yen Bagong tetep bakal wadul marang Kakang Nayantaka, Setyaki kowe tak paringi purba wasesa. Dri ngestakaken dawuh. Pangkatipun ing rayi benjang menapa? Ora ketang sambo Baracara Lintang mangkato dina iki gage. Mangkato Setyaki mundhak selak adoh playune Bagong. Dri ngestakaken dawuh ora bu. Ingkang putra pun Gatotkaca Cemadung dawuh, Rama Kyai ngemutra pun Antaraja Cemadung dawuh. Eneng apa, Pak, kok ngawe sanggyaning para anak-anak kabeh? Gatot, wonten timbalan. Antaraja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak? Dina iki kowe tak utus supaya goleki menyang endi dununge Bagong. Lho, panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta. Yo, pancen mengkono. Diutus dening Semar Badranaya ngene bakal bangun kayangan. Nanging wigatine Bagong ingkang kepareng bakal amboyong wujuding pusaka telu. Dialiang-alingi sarta dialang-alangi karo wakmu ing Darawati. Nganti kewetu pangandikane wakmu Darawati sing ora ngepenake pikire Bagong. Iki wekasan Bagong nesu.
kabeh sing diketikake dening wakmu Ndarawati bakal diwadulake dening Semar Badranaya. Mula aku nampa timbalan ning barep kakangku. Aja nganti Bagong dipulosoro karo wong Ndarawati. Luwe-luwe pamanmu Setyaki ngembanget ngabekti karo bendarane ya kuwi wakmu Ndarawati. Ayo mono Bagong aja nganti cilik loro gedhe ning apa-apa sing tumanduk marang punakawan Bagong. Menawi dulu mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Menawi dulu mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Rama Kyai dinten sak mangki kula bidal. Ngestu padha dawuh pengdaripun Rama Kyai Jodipati. Wah, Antasena. Piye, Pak? Bagong ayo mono. Nek perkara ngayomi karo Bagong sarta Bagong arep dikeroyok karo wong Ndarawati, Bapak ora usah kuwatir. Ora usah kongkonan anakmu telu cacahe, ning cukup Antasena sing saguh mbiyantu karo Bagong. Wah, ngono ya. Terus Bapak saiki arep tindak menyang endi? Wakmu ngamarta ngandi lawan aku budal ning Karang Kadempel. Wis, Bapak budal ning Karang Kadempel. Kakang Harukaca budal ning Karang Kadempel, Kakang Antarja budal ning Karang Kadempel. Bagong aku sing bakal menehi pengayoman. Yen nganti Bagong cilik loro gedhe ning apa-apa, kowe sing tak tepuke. Ora usah kuwatir. Bagong karo aku luwih kepenak, aku ngoko Bagong ya bakale ora duwe rasa jigo pekewuh karo aku. Mergo aku sklina srawung karo Bagong. Ndak pasrahke karo kowe. Bapak tindako nganti karo Siwa, Puntadewa lan Kakang Harukaca, Kakang Antarja budal ning Karang Kadempel mesake Kakang Semar. Wah, cap bagus Antasena ya. Aku tak mangkat Bagong openana. Tak openane ponakan Bagong aja kuwatir, Pak. Putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta Kongong wisanggeni maya Wisnu Pradenta ora pati nduga mono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Ndarawati. Monggo adat sabeni karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Amarta lah kok dadi nglarakke ati. Semar di kira bakal kepengin derajat pangkat, Semar di kira bakal kepengin bondo donya nganti kemar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah Sinuwun, Sinuwun. Kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati kok. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapakku anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dituntut ya menama 3 dina. Iya, ya wis ana ora tak kapokke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Ndarawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabener karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka telu ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tunggal Naga Pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuwun Ndarawati sing menyakitkan hati, Pak.
ngelarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tanggep bapak ora wani karo Prabu Kresna. Setiake tinunun kadhanira ireng temandang setyane iku garwanira garwanira ing Hong Bagong mboten maling niki Ndara Setyaki yo enten napa Gus kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong. Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Kowe ya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenak dhewe. Nggih, kersane. Kowe takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Durawati? Mboten. Mboten saestu. Minun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dume panjenengan iki Nalendra terus suwi-wiyah karo wong isor, suwi-wiyah karo kawula, suwi-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika. Ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lan nuwun sewu, terus ora kajen mergo kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati. Ning wani karo pambegane sing ora bener. Pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati kuwi nuwun sewu, Ratu Wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap. Kowe gawe mangkel, Setyaki kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekake karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Sinopati Durawati. Sopo sing nyama hasmaning Sinu Prabu Durawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Wale kowe. Ngedal ora kowe. Saka tangane Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok kleru-kleru. Aku wis tau omong karo apa. Lah, wonten barang niku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora. Aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ora bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok kon njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati. Ora. Tegese kowe wani karo Setyaki? Ora wani. Ya aja kae bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongane arek kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan nek kon njaluk ngapura aku moh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen kebian Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nek ngene sapa? Sinuwun Darawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem, ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Are ngajar Bagong? Yo dasar pranyata. Kowe ra. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Darawati, wajib kowe tak ajar. Lah nek kowe are ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu wae. Thank you.
banter banget kok mesok. Mesok kerantapan kaya ngono. Mesok dioyak karo senjaki diajar sak pol-pol. Sirahku nganti banyak-banyak ya. Walah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lungae tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene mesti dicutuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wae. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo karo aku Setyaki. Ayo, nak pancen lanang, aku arep ngejoni ngeneng pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung merutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumahku anggere bolong kok mesti klebon. Wes. Iki aku nek ora mlayu ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godho wesi kuning. Pruk modar aku. Ta omongke bapakku mbok dadi ning kanan negara. Mripat gedine semono kok ora weruh. Peteng e. Peteng jenggulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Gongnan lungguh sing penak. Arep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Secaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wah, pancen apa-apa. Lah pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ring titip anakku limo mangopeni bojo kula aja lho ora kowe kok nangis sing apa nangis wae arep mati kok Gong Nun aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge petung piye maksudnya aku tekan kene iki ora digongkon si Wandrawati terus gongkon bapak padha wae. Antara seno bagong keperluan waktu ndak sih ngata lah. Si ngomong ngono sopo. Lama jelas sih ngono wong aku segawe rame neng Amarta. Ora, bapak garpo wong yang ngono kening bijaksono. Woi, kata-kata apa itu? Kok bijaksono, bijaksono. Tegese wicaksono. Kok iso? Aku mau didawi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garukoco Kakang Ngontorjo. Aku ditimbali ru bapak. Heeh. Lho kok. Nggih, nggih, nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndarawati sing sajake lagi ketukulan watak Angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta yaun cagong. Lho. Ini mau rasa sembrono loh. Wak tapi canggamu gue taruh bendera kau bos jadi lali aku. Neng di kau rasa sembrono. Tenan gong, mulu gue tadi tondo nek niati bapakmu gue lahir batin. Terus mulu bapak warku turut dawu karo aku. Nek Bagong kayak di Pulau Serowong Ndarawati luwe-luwe makmu cilik Setyaki Antaséna Bagong Ayomono. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kenang guyu lho ayo. Guyu ngapusi wek. Ayo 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 ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem rasa wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus maju meneh.
Ki jane namane omongane ora kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku ki ditutup pisan wae mantra sirahe kok kon maju meneh, atene modar. Nek mati tak uripke. Wo, iso apa? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Ki tak peres metu banyune. Wih. Sepet, sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambake ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek dioleske kok malah mati iki. Lambemu, lambemu iya. Oh, lho mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso, carane aku tak manjing ning awakmu. Maju ning kene? Iya. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Teng ngendi? Oh, ah, dene. Napa metu iki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Moh piye to? Asik lho. Moh. Kowe iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh, nggih. Sane iki? Yo. Wis yo. Kowe ngene tak jingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa. Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis yo toto-toto yo. Aku tak manjeni awakmu. Lah iso aku manjeni awakku dadi wong digdaya. Mbah, trewan wae ora. Lan jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso wae. Wis gawe iso. Papang sinengkang walik sandang walikat. Gode kok simbar jojo. Gong, gong. Uwes. Uwes. Wis mlebu? Wis. Lho kok ora kerasa ya? Edian. Biasane iki kerasa ya ora kerasa. Aku wis ning awakmu. Empen apa? Wis. Wedan kok ora mbrenjul? Ora. Sedeng ya, sedeng. Enak tenan. Terus kula niki kowe dadi wong ampuh. Masa? Tenan. Kowe pengen apa? Pengen mangan. Ngko. Maksud e kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Lo coba nggih? Yo. Iya. Ngopo kok ora sida? Mengko nek ora ambles aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kok yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso engko kok nyalahno aku. Oh nggih. Mun atensun. Wes bumi. Nggih. Iso to? Saget e. Peteng banget. Lah iya. Njero bumi iki ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Gedhe tenane. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk dadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku, wegah aku. Aku metu. Lah ngopo e? Go persiapan lebaran. Lebaran kok lindul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora.
Nek ning jeron bumi melaku biasa kena. Wah ya, wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Kok ngguyang-guyu. Wong mayit to, asem. Kira ana cengengesan bul meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Wah. Iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, oh arep omong-omongan ro jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Kelegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha Setyaki. Aja ngleleng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami cukul rambutan. Ceblokke nang lemah dadi apa? Ini malang kerik ning arep Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parat. Sumbarmu malah sajak kaya wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake. Yen ora kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Tiban tangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Tuh tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to, teman. Mati dening aku. Panggal tak ayunan. Opo? Apa wae nek tantangan-tantangan ya piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Panggal tak ayuni. Wah, wow, tak kira nek tak ayunan. Boso orang ngerti. Iki mergaring patimu. Tanda dari sekarang sinom bari joto. Sekarang jinggo. Sekarang jinggo. Aku kena tantangan-tantangan rata wisa. Tangguh gatel siram. Opo? Tangguh gatel siram. Tangguh gateng. Bu gateng tak kira nek gatel lho. Wong edan pecah. Ayo ngejak apa lah turuti. Satrio diceblok ke jeruk banget. Iya, ha? Kalah tuh karaku kowe. Kalah kowe karaku. Aku saplai mundur ki mau ketemu karo sapa ya, sapa ya ngarang sik sapa ya. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Heeh.
meringi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise antuk Wahyu Kaprawiran iki aku digdaya kliwat tukur nang kowe. Kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Ah, lah sembrono. Ayo. Piye, sak wudel isih kurang jero, ha? Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong, Bagong. Apa kowe sak dodo saiki? Ayo. Ayo. Muni aku wis arwane. Bagong aku jaluk ngapura. Bagong aku jaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku jaluk ngapura. Ora bakal tak wene pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot ngene. Ora bakal tane ngapura kowe. Aje bloke ngentak nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kerkane kate. Wah. Wow. Nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Sumene iki nek metu ki muni, wis ngono. Ora komeng meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya ngleleng saya suwi saya ngleleng saya sombong wegah aku. Neng jero panas. Weh, jero ki tak AC. Dengur mlocot. Ono weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tiaki Anggir Antasena ingkang nglap ngenjangi dhateng Bagong. Heeh. Mundur. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene. Lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanti karo sampeyan. Arep teruske nyekel Bagong. Menawi kulo terusaken, mung suwe dudu sapa-sapa. Aku. Ayo jajal wae piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudiar we. Padhake. Iki gentone. Kan jotos-jotosan mumpang ayo muni ya. Wani ngono. Oh, sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo Ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabari karo Siwa Ndorowati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndorowati iki tok pitung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iye, nggih. Ha, wis kana kundur. Menawi kula dipundukani Sinuwun Ndorowati, malah golek dalan liyane dalan kene sing mbaku sampean kundur, ora sampe melu-melu. Nuwun sewu lho, ora jeneng arani pepundenmu Sinuwun Ndorowati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki ndak suwun majelis daki kundur wae ning garbo ruji ngaten nggih nggih jaluk pamit kula wangsul dene mati. Pancen satriya sing dugal kewarisan ning iso ngrampungi sak kaing masalah. Wis saiki kowe baliyo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggal naga, tombak para welang, pustaka jamus miang jimat lima sada. Nek ora nggawa kowe kula iso disepatani karo Bapak Semar, Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangan mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nganakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani, arep pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya.
Mula jatuh sepelek ke. Kowe ngucap sak pinamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso kowe lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten, Dan. Omong kok senani cerbang-cerbung. Kaya ceblang-ceblung kok. Cerbang-cerbung kok ceblang-ceblung. Mula nek omongke diatur ora sak pinahe dhewe. Nggih nyene ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu, nggih. Mengkonek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong percaya. Ora ana tumindak ala ingkang tumomo ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Dan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Gong.